Udinen ikhlasmu, trimanen takdir kang lumaku. Kowe ora kudu meksa kabeh mangerteni. Cukup Gusti kang Maha Pirsa. Kadang wong liya nyawang kowe mung meneng wae. Nadyan ning legetaning atimu ana perang campuh antara sabar lan nyerah. Ora usah kuwatir rasamu, ora usah melu gronjalan ning atimu. Gusti Allah paring pirsa polahmu. Gusti Allah pirsa niatmu. Ana donga sing ora kawetu ing ucap nanging tembus langit. Ana tatu kang diwarasake kanthi welas asih Gusti. Tambah ana sabare amarga saben sabar kuwi anjok ing ridane Gusti. Percaya yen ngudi sabarmu, takdir bakal ngener tumuju bebono saka Gusti kang endah ora kinira, luwih saka kang mbok karepke. Ring sejati